Ayo Pak Monol. Kuwi mburi ki kok metu uyuk-uyukan disiapke. Ayo Pak Monol, maju sini. Semua siapke. Gomik pora Pak Monol. Argomik pora. Ora, asem kok kowe. Pasukan siap, Brak. Ki Pak Yanto. Brak. Brak. Edion kerasan. Antep ya suarane weh. Iki bon-bonan iki Pak Yanto iki. Wes Pak Yanto. Bon-bonan iki. Nek awan jenenge Yanto, nek bengi jenenge sapa iki? Waduh. Wah, iki. Iki ora Yanti. Jenenge Gus Hasan. Makane. Ya, berantem kuwi. Jos. Terus ya. Yo. Lali ora. Kilo. Anake Pak Taneo main nang pinggir kali. Aja wira-wiri golek senenge ati. Anake Pak
di pinggir kali. Anake wong Jawa lunga tunas muda aja main padha mundakake antoso. Anake wong Jawa lunga tunas muda. Anake wong Jawa lunga tunas muda aja main padha mundakake antoso. Anake wong Jawa lunga tunas muda. Anake petani omahe ning pinggir kali. Aja leri oleh senenge ati. Anake petani omahe ning pinggir kali. Pak Mono. Siapke Gus Hasan. Digeser ngalorke wong idul engko nek eseng-eseng ndak nabrak. Yo. Waduh iki. Piye iki? Iki pendidikane formal opo iki Gus Hasan iki? Wah. Penting lucu nih Gus ya. Wes. Wah, Ra ilok. ngati-ati kuwi engko. Senjata ya ditugel kuwi. Wah. Hilang senjatane engko. Yo. Bapak. Sekarang nek latihan ora tau mangkat ya kok ngene iki. Arek mangkat tuh jan wae iki wah jan adem e. Oh papa, dalang mainku. Musik. Apa-apa Dalangan mainku aja padha goyo. Aja padha goyo. Aku main iki ora lucu. Sini. Amonda kita untukmu. Apa-apa dalangan mainku aja padha goyo. Aja padha goyo. Aku main iki ora lucu. Sini. Amonda kita untukmu. Neh kok ya. Ayo wis dak kewengan iki wah mesake ngomah. Apa sebo lihatlah wajahku. Wah, sik. Wong tak susu-susu kena. Aku sik. Ya. Marep ngidul Ibu Bi nang kidul kuwi marep ngidul. Ya. Kono ya. Iya. Bingung aku iki dadian. Wah, wis Ibu. Ya. Apa sepo dalang komanku. Aja lali. As teko musik ngono wae kok. Yo. Abu sibuk Dalangan mainku nganggo motolan kaya susuriku. Abang menger-menger kaya raimu. Aku benci kaya simbah boyoku. Mencik-mencik aku nelorokanmu. Ya Abu sibuk dalangan mainku nganggo motolan kaya susuriku. Abang menger-menger kaya raimu. Aku benci kaya simbah boyoku. Mencik-mencik aku nelorokanmu. Ya hore. Nah wes. Nah. Neh kok. Abu sibuk dalangan. Yo. Nganggo motolan kaya susuriku. Abang menger-menger kaya raimu. Aku benci kaya simbah boyoku. Mencik-mencik aku nelorokanmu. Ya hore. Abu sibuk Dalangan mainku nganggo motolan kaya susuriku. Abang menger-menger kaya raimu. Aku benci kaya simbah boyoku. Mencik-mencik aku nelorokanmu. Ya hore.
Iki mau nganggo montolan ki montole ndi nek? Tok gembel lara. Nah. Waduh. Jiglok kowe iku. Ya. Gus, saiki jak santai-santai sik yuk. Oh, saiki. Yo. Saiki seneng-seneng mumpung terang. Wali Ah, Songo. Yo, yo nyanyi yo. Yo, relax. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa daraji al-fatayati raddal alami ya mu'elal judi wal karami ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa daraji al-fatayati raddal Piye, Pak Wanol? Marprono apa marprene harapan? Yo, siap Yo ke ya? dihadapkan Pak Yanto. Ya, siap ke ya? Balik kanan. Nok. Ayah.
geseh, ayo. Karena latihan ini Ayo, do mangkat loh. geser sih. Aku ora Sikil mangkat. kiwa sing maju. Hah? Ora itu tetep ngene iki padha. Latihan ra tau mangkat iki ketok. Yo, sing tengah rada anteng. Kurang ngalor sing lor, grak. Geser. Wah, iki. Meneh sing tengah ngalor, grak. Aku ora tau sekolah ya wis kok ngene iki. Wah, wis Ya. payah janan wis. Sing penting kelakon. Pemimpinnya ya koclok, anak buah ya padha wae kae. Sing dhewe kae. Waduh. Wah. Santai. Wis jan. Oh ya. Si Cindas, grak. Ngalor. Ngalor. Paling abani. Eh. Wes, ngene iki to. Wes apik iki. Tan lekong wetan kali blongkeng warunge Mbah Kapul. Oh to? Jajan ora? Jajan Nek bengi kuwi. tutup. Nek esuk wae. Musik. Ayo, Bos. Tan lengkong dari taman deli, tuan minta gajah cari jago, cari jago. Tan lengkong dari taman deli, tuan minta gajah cari jago, cari jago. Tan lekong dari taman deli. Tuan minta kerja, cari jago, cari jago. Tan lekong dari taman deli. Tuan minta kerja, cari jago, cari jago. Sik iki kemae kok kaya ngasih debel-debel iki napa iki? Lunyu. Oh. Lanjut ora? Wah, saiki seneng-seneng meneh wae. Mumpung terang. Ya, seneng-seneng meneh mumpung terang. Biasanya nek latihan udan. Yo. Alon-alon wae yo. Alamate anak soleh iku bapak anane mukmin anu ing syariat kanthi lisane alus ngendikane kapindo mulyakaken ing wektu ya Rasulullah
saking ulama ame pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngalampahi donya akhirat tanemu bilahi muga-muga kita bisa ngalampahi donya akhirat tanemu bilahi ya Rasulullah assalamu alaikum ya Rabbi hasani wa taraji atfala ya jiratal alamin ya uhailal judi wal karami Te ada soleh iku bapak badane mukmin anut ing syariat ganti lisane alus ganti kane kapindo mulyakeun ing wong tuane Rasulullah assalamu alaikum ya Rabbi asani wa
dosane yang mukmin sedaya. Allahumma ighfir lana wa li walidina wa li masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat. Gusti Allah kula nyuwun ngapura sakatahe dosa kula lan dosane tiyang sapa kula lan dosane guru ati kula lan dosane tiyang mukmin sedaya. Allahumma ighfir lana wa li walidina wa li masyayikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat. Ya Allah, aku nyuwun ngapura sekadahe dosa kula Lan dosane tiyang sapa kula lan dosane tiyang Durung ngaji kula lan dosane yang mukmin sedaya. Allah monggo monggo para sedaya sampeyan ngerti altilipun ilmu agami al-Islam tubuh kibati tiap kesak wajib lapahi dawa zasak maha suci ada kesih suci Muslimin wal muslimati minal alik ilal lati kula niki tiyang jawi tapi lo monggo monggo para rawuh sedaya sampeyan ngerti ilmu agami al-Islam tubuh kibati tiap kesak wajib lapahi dawuh ingkang maha suci ada kasih suci boten kita pastikan senapi pangkat ingkang kita labul ilmi ala kulli muslimin wal muslimatin Dawo zat kang maha suci, zat kasih suci.